Masak-masak iki ceritane aku arep capcay. Aku ngangen-ngangen capcay wis ket diinginane kalau baru keturutan iso masak saiki. Iki langsung tak eksekusi ae, sayurane tak resiki, tak cuci terus tak irisi kayak ngene iki. Wortele iki lak ku ngirisi rada kandel-kandel yo, soalnya lak capcay enake rada kandel ngono kae. Lah iki brokoli ini wis tak irisi ngene iki ae. Aku lak ge capcay wis paling gampang ge cepet ngono lho. Masakan paling cepet ya capcay gitu. Iki lak ku iris-iris wis mari ngene iki lho penampakane. Lanjut siapkan air sampai mendidih yo. Mari ngono dikasih garam, dinggo nggodhog diluk iki lho sayurane. Dadi engko capcayne ora mambu sayuran. Pokoke banyu umum mlungne terus dipateni wis ngono tok ae. Gur ngalupi tok ngono. Siapkan wajan terus kayak minyak sampai panas ngono kae, terus baru bumbune bawang tok iki wis cukup. Lak bawange wis alum wis harum ngono kae baru banyune secukupnya disokne, bumbu pelengkape garam, gula, penyedap rasa. Iki aku tak tambahi bumbu jadi yo sing ngono kae. Lah iki lak wis umop banyune baru pentole dimasukne. Iki sakjane ditambahi bakso ikan tambah mantep lho lak capcay koyo ngene iki. Lanjut sayurane dimasukne, terus iki baru tomat cemplung. Wis ki beres tinggal sayuran. Dinteni sampai umop, ojo sampai mblotong-mblotong sayurane ra enak engko. Lak jareke Chef Yunai overcook sampai overcook ngono kuwi lho. Lanjut tomate dimasukne, mari ngono sosise. Wis sing terakhir brambang goreng. Wis ngene wis mateng, enak iki. Apa meneh lak ditambahi ayam, tambah sedep, tambah enak. Wis sapa sing arep njajal monggo-monggo enak resep iki. Wis sampean coba bunda-bunda